Nduk niki aja lenggah sik, nduk legit lenggah. Heeh, nduk legit lenggah sik. Lah kowe saiki meduna kae karo Niken Salindri. Iso ora medun dhewe? Saged. Sini adek tak gendong sini. Mah. Lah apa? Sini sayang. Astagfirullah. Kamu habis ngentut ya kok keluar asapnya. Ya seperti tuyul itu Mbak Niken. Menungso ngentut kok metu asepe iki po eneng. Ya sini. Iso ora? Saged. Riyen Hati-hati lu dhuwur lho iki. peteng kok. Dhuwur lah. Awas. Lah. Ya Allah. Golek panas samplukan ambang-ambang nyawa. Muga-muga padang dalanmu ya Mas. Ya maksudnya penak ngono lho. Padang. Ya nek dhuwur wae kan ndak kuncek ora ketok, ora apa-apa. Ayo kamu di atas saja. Lah, gini kan kita jadi agak serasi. Ngene kan ya pas ya. Pas. Kebak. Ngapa? Pas pabrik. Pas pabrik apa? Susu. Wis kenal ya karo Niken ya kamu ya. Niken wis kenal ya karo Pak Primus iki. Sampun, lah niki adik kula ta sini. Apa aja? Nggih, Kula adike niki, kula adus sing ngedusi niki lho. Apa aja? Nggo dolanan kae lah niki lek asine nek niki mau lek badhe minggal lek kula pempesi riyen to. Wah. Niki asine pempesan lho, Pak. Lho. Ora aku gak pempesan. Lah kok bapakmu semak. Nyak montok kok. Iki ayu-ayu nek guyune kaya kuntilanak lho. Heeh. Ya kan sehat ya. Alhamdulillah sehat. Pangestumu Pak De. Jare Adi kok Pak Loh, De lho. ya ora wi mau kan Gojek to lek saiki ki tenanan. Heeh. Mas yang sampean ki cilik mini checklist tapi kan asline umure sampean wis tuwa. Tuwek kuwi. Arek nebaske kuwi. Heeh. Tebaske ra payu. Lah kok iya kok iso? Ya ora payu. Biasane umume iki 1 meter ya, Pak ya. Heeh. Lah iki pira ya? Seprapat. Ya. Ngaturke salam no Niken Salindri untuk Mas Haji Budiono Rahmati. Nah, selaku Sokibul Hajat pada malam hari ini. Nah. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun ingkang sami lenggah sami mirsani. Khususipun kagem Bapak Mas Bro. Sinten? Budiono Rahmati. Terima kasih dan selamat atas terpilihnya. Nggih. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, diberi rezeki yang banyak dan tahun depan bisa nanggap DLI lagi. Amin ya robbal alamin. Soalnya wong nek bar nanggap apa jenenge Dwija Kangka. Piye? Dwija Laras Indonesia. Mesti ki rezekine ki saya 2 kali lipate lho. Bener. Apa meneh nek nanggap dagelan kaya sampean kuwi. Wah. Wis apa meneh rezekine tansaya akeh. Wis apa meneh nanggap Niken. Walah tombok. Kok iso lah? Tombok rezekine tambah akeh. Tambah rezekine wong Niken Salindri ki ora larang kok. Bisa dicicil 3 kali. Tenane lho. Iya. Nanggap Niken Salindri ku iso dicicil. Carane dicicil isu awan bengi ngene lunas. Ya padha ae esuk awan bengi ya sedina. Ya nguntil pal, nguntal pil. Nguntil pal. Heeh, ya, Nduk. Iki kok Mas Bowo yang barang arep calon Bupati Sragen. Disapa nok Cahayu. Nggih sugeng dalu. Pak Bowo. Pak Bowo sing pundi niki? Wis pirsa burung. Pak Bowo ki mesti piyayi nombo, ngono lho. Sing damel kacamata. Nah, Bowo ki ombo turu wibowo. Masa jek enom diceluk Pak. Lho piye to? Lah kuwi lho. Ya karepmu lah kowe nyeluk Mas ya ora apa-apa, Dik ya ora apa-apa njaluk dikepruki wong. Nggih sugeng dalu Pak Bowo, mugi-mugi saged terpilih. Ya. Dan semoga bisa nanggap kula kalian Kidi Jakangga. Amin. Pokoke lek dadi wayangan kok Pak Bowo iki seperti Kang Rama jane Pak Untung Wiyono. Men ora nyalang liyane, Pak. Hah? Men ora nyalang liyane Pak Bowo jenengan DP riyen. Lah aku entek omah entek alas nang kono turah duit Lah ya nggih. Pokoke sukses ke depannya. Amin. Nggih. Iki ana permintaan no.
saka panjenengane Pak Budiono utawa Mas Bro. Khususon panjenengane Mas Budiono nyuwun lagon Selendang Biru. Nah, ya. Selendang Biru dangdut nih. Nggih. Ini juga ada pengumuman mobil mohon dipindah. Ada tamu mau keluar. AD 1063 SP. Ya, diumumkan. Nah, juga ana saka Mbak Sinah utawa Bu Sinah Wonorejo Sepat nyuwun Selendang Biru uga. Ya ana duwite pira iki? Ha. 200.000, matur sembah nuwun. Alhamdulillah, matur nuwun. Apa? Oh nggih, nggih anu sadurunge nembang Mas Bowo diaturi tindak. Oh ngoten nggih, monggo monggo. Monggo Mas Bowo, tindak mriki. Pak. Ya, satu kali lagi supportnya. Yo. Yo. Ya. Itu laras Indonesia. Wes. Oh, wes lama dereng. Bon. Bon. Bon duki. Niku mangidak mboten napa-napa niku. Nggih. Monggo Pak Bowo. Monggo Pak Bowo. Pak. Nggih. Ngapunten niki mikir. Ngono. Lah Pak Bowo mboten sak anu kersa nyaket to. Tanganku cupet to. Wes kono jejer karo rene Pak Bowo. Wayo. Kayak Bapak Ibu Denan. Yo ora. Lah anake gedhe karo ngene-ngene. Anake jek bayi. Pak jenenge ageng temen to, Pak. Ya Allah, iki Apa aku sing kecil iki? Sampeyan lho ndelok Pak Bowo kaya ndelok raksasa. Monggo Pak Bowo. Mobile badhe ngaturaken pangandikan menapa monggo. Sugeng dalu. Pak Dalang nggih, Jogangso kalih sedherekipun penderekipun. Nggih. Niki matur napa niki? Lah monggo ndereke mawon. Nggih. Pokoke nek pun munggah panggung niki ngendikan apa maringi sumbangan. Lah niku pun dipilih mawon sedaya. Kewajiban. Nggih. Monggo Mas Bowo. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera kagem kita sedaya yang saya hormati sesepuh para sepuh, para alim ulama, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Nandramil, Pak Kepala Desa ingkang rawuh dinten menika kathah niki Pak Dalam. Nggih, komplit Pak niki. Komplit para anggota DPR, Nggih. pengusaha, Pak Mariati dan sedayanipun, Bapak Ibu ingkang rawuh dinten menika, wabil khusus saudara saya senior kula Mas Budiono Rahmadi dinten menika tasyakuran menjadi anggota DPR terpilih dan sampun dilantik kalau wingi. Selamat Mas Budiono, mugi-mugi amanah. Niki tamunipun luar biasa loh Mas. Saestu. Ini yang terbanyak yang pernah saya lihat. Nggih. Niki ketinggalan kados pasar malam nih. Nggih. Kula dereng mriko wau. Wonten bakul-bakul utawi UMKM nggih Pak. Nggih, kathah sangat. Matur nuwun derek tetepangan ingkang dereng tepang kalih dalem. Nama lengkapipun Untung Wibowo Sukawati, biasa dipanggil Mas Bowo. Dinten menika saya diundang oleh Mas Budiono untuk hadir tasyakuran. Mudah-mudahan niki menjadi awal yang baik untuk Mas Bro menjadi anggota DPR yang amanah, yang bisa pripun? Oh, bocah Bowo nggih. Alhamdulillah. Seduluripun kathah. Bapak Ibu, niki kok sepi banget nggih. Khidmat sekali nih atas pengajian malah. Nggih. Sangat memperhatikan. Jadi matur nuwun sangat sampun diundang. Nyuwun ngapunten sedikit terlambat karena niki wau wonten agenda di beberapa tempat. Pokoknya saya doakan yang terbaik untuk Mas Bro dan saya mohon doa restu wonten Pilkada 27 November 2024 menika kula kalian Pak Suwardi diberi kesempatan untuk mencalonkan diri sebagai salah satu paslon ingkang maju wonten Pilkada Kabupaten Sragen. Saya mohon doa restu nggih Bapak Ibu. Pangestunipun, sengkuyunganipun, dan doanya mudah-mudahan nanti saya dan Pak Suwardi sehat, lancar, dan insya Allah mendapatkan amanah dari warga Kabupaten Sragen. Amin. Saya mohon dengan sangat nanti sedayanipun dugi wonten TPS,
kita dukung, kita pilih betul kinten-kinten siapa yang pantas untuk memimpin Kabupaten Sragen. Tentunya itu adalah penilaian masyarakat. Engkang bahkan adalah harus tetap guyub rukun. Apapun pasti ada gesekan sekecil apapun, itu sebagai dinamika. Jangan terlalu dibesar-besarkan karena niki agenda 5 tahunan yang harus kita lewati. Kali ini berbarengan dengan Pilgub dan makanya kita harus tetap bisa menjaga kerukunan. Matan Pak Dalang, matur nuwun niki wau jenengan sampun mengingatkan kalau nanti insya Allah dijabahi Allah Subhanahu Wa Taala, saya diizinkan mendapatkan amanah mimpin Kabupaten Sragen. Nanti ringgitan ya Pak. Amin, amin. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Bowo yang hebat. Kita doakan bersama. Sebenarnya saya dari dulu kali Bapak niku sudah keliling seluruh Kabupaten Sragen. Remen sangat, dan niki adalah salah satu upaya kita untuk nguri-nguri budaya Jawi saestu. Dan mudah-mudahan tetap nopong ya, tetap lestari, dan tugas kita bersama untuk terus melestarikan. Jadi matur nuwun Mbak Niken. Nggih, Pak. Kayaknya sama Bu Yuni sudah beberapa kali diundang di Kabupaten Sragen. Terakhir di alun-alun ya betul salah. Oh nggih, leres Pak. Alun-alun rame banget, rame sekali, dan hari ini juga luar biasa. Mudah-mudahan selesai acara nanti lancar ya Pak Dalang. Amin, amin, amin ya Pak, amin. Kalau kita cekap semanten. Mboten nembang rumiyin, wonten musikipun Mas Bowo. Nembang. Napa Pak? Biar nanti anu mawon. Napa? Diwakilkan Pak Inggus mawon. Oh. Pak Inggus niki tebih-tebih saking Kali Jambe. Nggih. Harus diberi kesempatan untuk dono swanten. Siap, siap. Monggo dipun aturi tindak mriki Mas Bowo. Pak Yunus. Matur suwun Bapak Ibu, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Bowo. Lagi. Sebanun Mas Bowo, sukses selalu. Monggo sarang-sarang nembang Mas Bowo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Dalam. saya sebagian tim suksesnya Mas Bowo Suwardi. Oh nggih. Saya meminta masyarakat Sepat ini nanti tanggal 27 kita ke TPS bareng-bareng nyoblos nomor 1. Nggih. Yaitu Bowo Suwardi. Siap ya Pak? Siap. Siap ya Pak? Kirang kompak. Siap ya Pak? Siap. Kersane pun dapat bantuan saking Mas Budiono Rahmati. Nggih. Nah, ngoten. Niki kula makili kali kali Mbak Niken. Nggih. Tapi Mas Bowo lenggah niki. Atos-atos. Untung panggungnya kuat nih. Nggih. tadi saya suruh makili Mas Bowo. Nggih. Tapi tadi lagunya Selendang Biru. Nggih, nggih. Kalau saya ganti Lintang Asmoro saged. Oh, saged. Saged kemawon. Monggo Pak. Mbak Niken Nggih. nderek tepang. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Dalemipun pundi? Kula Kota Kediri. Oh, Kediri. Nggih. Kula Ngemolong. Gemolong pundi, Pak? Bolong Sragen. Ngemolong Sragen. Sragen. Berarti Nggih. tasik mriki nggih, Pak. Nggih. Insyaallah. Insyaallah. Insyaallah pripun, Pak? Mengki Mas Bowo dados bupati mengki kula tak nanggap Bapak Dalang Dwijo Kangko. Loro, amin ya rabbal alamin. Iki wis sing nanggap ora peluru wisane ya. Kula mboten ta, Pak? Lha ngene. Oh jenengan nyuwun. Loh. Lagi monggo kersa, Pak. Oh ngoten. Terserah. Kula katut mboten. Oh nak jenengan tetep keto. Katut we, cek. Keto. Rencanane ditanggap kowe mulih nggih tumbal. Oh alah. Mas Ucek. Mas Ucek. Dalam Pak Yunus. Pun kagungan garwa dereng. Sampun. Alhamdulillah sampun. Pun kagungan anak ngian kok. Oh kagungan anak. Nggih. Gede napa cendek? Gede. Dhuwur napa cendek? Cendek, Pak. Lah kaya cendek. Entah sik alit to, Pak. Mengki nek gedhe nggih dhuwur. Perlu Lah witene mengke dhuwur kados jenengan malah dikira bojo kula demenan kali jenengan. Hei. Katurun kula. Mboten. Ya alhamdulillah Mboten, nggih. sampun Pak Yunus. Ya, luar biasa Pak Ingus. Matur suwun. Alhamdulillah. Ditenggo syukurane wonten Gemolong. Amin. Banun Pak Yunus, sehat selalu, sukses Nggih. selalu. Wakilipun Ya. Pak
DPR uga Demokrat Mas Unjak panjenengan Pak Ingus. Oh, juga senopatine njane Mas Bowo nggone bakal ngasta ana ing Kabupaten Sragen. Heeh. Ki mau pamundhute saka Pak Budiono nduk kan. Nggih. Kuwi lagune Selendang Biru. Nggih. Nggih. Nah, sing ngaturke ya kudu Niken. Selendang Biru Deli sampun garap apa, Pak? Oh, insyaallah sampun. Karo gamelan to maksudmu? Ya. Oh iya, sampun. Njaluk sing khusus garap gamelan. Mun dereng kanca-kanca, sampun nggih? Sampun, Pak. Sampun, Mun nggih. kula WhatsApp kok ndek wingi. Heeh, nggih. Sing mau WhatsApp sapa? Mas Ardi. Wah. Wow, Sajake wis kedereng nggonmu kepengin duet karo Ardi ajake. Mboten nih, Pak. Heh? Mboten, Pak, lek dipaksa nggih. Oh ya. Enggak di sini enggak ada paksaan kok. Suka iya. sama suka kok. Udah, Pak. Heeh, ya. siap-siap kok Ardi. Kan tak duet kan mbek kamu ae. Kok karo Ardi aja Kan karo aku. sama-sama masih kecilnya. Ardi wis cilik kae. Kok karo Ardi aja karo aku. Nggih. Ya iki Selendang Biru sik ya. Selendang Biru. Ini dawuh saking Bapak Budiono. Nggih. Derek monitor Mas Kangko saking Tulus Cikarang baru nyuwun sambung manci dalu nggih kula aturaken sampun transfer 150.000. Nah. Sena. Injih, Pak. Iki banyak netizen baik yang ada di sini maupun yang ada di live streaming di Jolaras Indonesia menunggu duet kamu dengan Mas Ardi dan saya mendapatkan amanah dari Bulis Maksum yang ada di Den Haag Belanda. Iki ketemben ulang tahun yang ke-64 kepengin ngrungokne duetmu karo Mas Ardi. Oh iya, ini nang juga TikTok. sekedar klarifikasi bahwa duet Mas Ardi sama Niken ini bukan paksaan dari Pak Kangko, tetapi hanya sekedar hiburan untuk menghibur para fans Arni Lovers. Arni Lovers ya. Ya. Arni iki Ardi Niken ngono. Iya. Heeh. Lek karo kowe dadi anu. Cekni, heeh, ya. Cekni. Cekni. Cek ora. Aja ngono dadi Niken picek kuwi kok malah. Padahal kan Niken uncek. Ya, ayo Mas Ardi, diaturi gen marem para netizen semuanya saja. Mas Ardi kula anggap Mas kok ya, Pak. Mas ya. Dianggap Mas, dianggap kakak ya? Iya, dianggap kakak. Ya. Ya Mas Ardi. Ya, jan disupati apa? Ayo Mas Ardi. Kuwi nanu kok kuwi. Ya, ayo ajar kendel, Cak. Anu sapa jenenge, Cak? Iki kekno niki Saindri iki amanah dari Mbak utawa Bulis Maksum yang ada di Den Haag Belanda. Oh, Bulis. Sing 500 kon ngewehne Niken Salindri, sing 500 kon ngewehne Ardi mau wis tak wehne. Oh, nggih. Sing nembe ulang tahun mugi panjang yuswa Ibu Lis. Nah, ki amanah saking Bulis. Iya. Denmark. Ya, ndang omong-omongan sik cah loro. Kuwi khusus kanggo sliramu. Ini buat aku. Buat kamu Mas Ardi sudah tadi 500 itu sudah. Kok ndak kamu titipkan aku toh? Dititip ke Pak Kangko tadi. Loh, jare wis dikane kamu ae. Ya tadi kamu belum dateng kok. Katane uangmu kan juga uangku toh. Calone. Uangmu juga uangku ya. Sekian lama tidak bertemu di Pagelaran. Sekian lama kita tidak bertemu. Apakah kamu kangen denganku? Iya no. Wah, ini netizen iso gulung kuming iki mangane karpet. Anu ijol mix sik, ngomong ra cethono kene. Sing ban Iki suarane kok. Heeh, ya ora wis ban. Iki sapa tak kijane? Aku to. Kerusu ya. Aku adine Ardi. Ora mungkin, Mas ganteng kok adine kaya Wah, sombenen gede yo ngene iki santai wae ya. oh, iki berarti jek masa pertumbuhan Masa iki. pertumbuhan gede ku yo sing iya. madhepmu rono, rasa madhep ning aku. Heeh, ya. Nah. Ya. Biar duet apa iki Mau lagune nyanyi apa? lagu apa? Lagu apa? Nah, ya. Iya. Kayak karo bapake. Katanya kamu lagi fokus itu ya kuliah ya? Iya, lagi Mau melanjutkan S2. Ya, minta doane yo. Ya. Di dalam sujudku selalu kamu yang aku doakan. Gogrok di Ardi. Ya. Apa lagunya? Atas rekomendasi Pak Kangko disuruh apa? Apa, Pak? Anu, sumbang apa sih? Sih. Apa? Lere-lere sumbang sih, Mas. Oh iya. Awas jenenge kae lali. Pujaning sih. Emang kamu sudah bisa lagu itu? Loh,
Aku tak rewangi ngapalke. Wah. Mok rewangi ngapane demi sapa? Di. Demi duet kali Mbak Niken. Wah, ya. Kok mbak toh? Ini tak ajeni ini. Nggih. Ya. Ah ya, lagune pujane sih. Nggih. Coba diaturke ya lagune. Iki entuk salam saka ibumu, Nduk, Ken. Sinten? Ha, ya ibumu tau sing lairke awakmu to iki lho WA karo Pak Mama Kangko. Wiwin. Ha, Mama Wiwin. Apa, Pak? Ha, iki. Masa WA? Lah niki WA-ne. Ha, iki WA. WA Pak, WA apa Pak? Salam kanggo anak wedok Niken Salindri Pak Kangko. Semoga sehat selalu dan selalu sehat walafiat untuk menembus batas dan melestarikan budaya. Amin. Lah karo Mas Ardi ora salam ke to, Mah? Iya aja kesel-kesel nduk Ken kok bar iki awakmu kon leren sik kok ganti sinden liyane. Nggih, Mergo Pak. bacutan terus awakmu ora tau leren. Nggih, mengke gara-garane halus-halusan ya, Pak. Halus-halusan gara-gara. Ya. Ya. Yo coba pujaning sih. Yo, kayak apa? Musiknya coba karo gamelan. Ya. Nggih, Sugeng midhangetaken anu Mbak Wiwin, mamae Niken Salindri. Ya, sehat selalu semua. Nadane Pak, nadane Pak. Nadane yo coba nadane. Ya digambian. No. Oh iya. Langsung. Aja nyawang buri. Wah, Ardi ketek malu-malu Nyawang buri kok denda 50.000. Ya. Si sekali nduk Niken Ken rodok leren sih. Wah, elok-elok iki mesra banget iki lagi iki. Mesra piye? Ekspresine mesra banget. Oh iya. Ardi ki nyanyi kaya wong adan ae lho. Kayak kupinge tutupi ngene ae. Kowe kok ngopo dadak malu-malu anjing barang lho. Malu kucing kok anjing. Alah padha kewane lho. Yes, muga-muga jodoh lah. Yes, Satu kali lagi tembangnya ya Mas Unja. Oke, niki ugi Mas Bowo sampun kepareng kundur. Oh nggih. Nggih, nderekaken sebagai kundur. Nggih. Iki ana titipan nggo kowe saka Mbak Santi cek 300.000. Matur sembah nuwun Bunda Santi. Sehat selalu, lancar rezekinipun. Ayo nduk legi jumeneng meneh karo nduk Wanda, karo nduk Gentari, karo nduk Cungpe. Ayo. Mesake ngantuk. Ya. Niken Genaren sik nggo tempur meneh nggon gara-gara. Engko gara-gara ki dimat-matke nok. Oh, ngono Ya, mereka bocah iki ora tau leren. Mau bengi saka Banyuwangi, terus mawan ning ngendi ngono, terus iki langsung rene sesuk-isuk tanggapan meneh. Ya. Wawan gitu sih. Sore gitu sih. Iya. Sedina iso ping 3 kok anak wedok kuwi tenan luar biasa. Pokoke kuat terus Jayu. Pendekar luar biasa iki. Ya. Lagune sing gampang we. Apa? Iki ana sing nyuwun lagun Gubuk Asmara. Nah. Mereka ugi minangkani pamundhut saking Mbak Cangani. Uga Mas Joko Kedung Malang. Uga monitor Mas Kangko nggih. Dalu niki lumantar live streaming di Jolaras nyuwun tembang Gubuk Asmara Pak Jani Sumberbendo. Nggih. Ugi Mas Sigit saking Magelang ugi monitor sembah nuwun. Mas Agus RH. Ya, Mbah Slamet Sragen. Ya. Nggih, saking dawuh. Ya,